kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa datang hawa hatiku wis kasilu saebol bunga rasaku lamun bisa cetak-cetak seliramu sesarengan kalian mutilaras kempayuni kakirakan live streaming Putra Jaya Multimedia Sound System Bentley makarya wonten ing dalam Yun Bapak Jaimin Ibu Siat Mindulot Gundang Madi sekarang Pandan kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengo rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa Muti laras gompayuning pirang tahun boten kepanggih. Nggih, wonten ing dalun Pak Jaimin Bu Suyatmi. Niki kita job terakhir Mas nggih, bulan besar niki nggih. Sok malem Rebo Kliwon ingkang nderek Guru Pasupon menika saged nderek kirap wonten ing Kraton Kasunanan Surakarta nderek ngirit kebo. Abu kini kan Kamis Legi nggih. Kebu giro. Nggih, pokoke nderek Gusti Anggai Bingawon ingkang dados jumeneng nata wonten ing Surakarta hadine kirap nggih. Nika spandukipun mbok pilih wonten Jumapolo sampun terpasang nika ingkang nderek sinuwun hangapi. Yuk masukin. Mula salah sapa